Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu badhe matur sawetawis. Saking pihak teman dan kakung. Geser. Mriki nyuwun sewu Pak. Saderenge nggih nyuwun pangapunten. Badhe nderek tangkep menapa leres menika dalemipun Pak Karjuto sak Kukuban. Alhamdulillah mboten kesasar Pak. Dugi saking Kedungganen gede niku ndi? Oh, dukuhan. Syukuran. Matur suwun sanget mboten pintu. Kula mriki namung dipun pasrahaken dening pihak teman kakung. Saperlu namung ngaturaken gambar sawung kang petang ngono. Wonten dalemipun Bapak Karjuto menapa dipun tampi Pak nggih. Alhamdulillah gambar sawung sampun dipun tampi. Gading sawetawis wonten gongso, wonten pradonga, wonten sigen. Mbok menawi saderengipun panggih temanten, kanca-kanca sawung ing mriki dadi dedolanan utawi jegetan sawetawis napa dipun parangaken panggih. Alhamdulillah matur nuwun sanget. Nggih mboten kathah ingkang kula matur cekak aos saking pihak temanten kakung nggih ngaturaken sawung mbok bilih mangke anggenipun digojekan utawa dijogetan kirang ranane dumateng masyarakat dukuh mriki. Kula sarombongan sawung nyuwunaken pangapunten sakagengipun Pak nggih. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun gedenge eling-eling Bu. Gulung dak njobak nang pinggir.
adanya kegiatan dikiput keluarga Tunggang Kamangkukaso satemah lumampah hargian lagi Purwo Madyosono Niskolo Jatan Manggih Pambengan kanggo kita semoga saperanganipun tamu ingkang tindak untuk sakjawi wis mau perhatian semoga kepada lumebet wonten wis mau perhatian kabiraken lenggah wonten madyan saksara palikan kasambun kasamataken dening kadang-kadang Krido Dalo Kawi panitia lanjut trima pangguwana kula parabuka kanthi gerakan opening utawi pambuka sawetawis pramila semoga kasutur kaipun lan sawetawis ngaten. Nggih patute dibuka kanthi ayat sigrak atau Mas Pare iki terus nanti suwuk mawon. Yuwanati duwi ugi mayungono sagunging dumadi mugi hanayana lekas kula lumadi dhateng lampah ngadhap Widi Widono kaprah sinebat upacara panggih temanten winastan jembuk temanten ugi ingaran temu temanten mapan wonten dukuhan Desa Kebon Agung Kecamatan Medjaya Kabupaten Madiun
mangkono katingal sumeblak Bagaskara mandher tengane wimbuh Prabowo nyunari jagat raya nyoto mesti buka wiwaraning panci busana panci sinebat papan busana ageman anenggih papanira diayu wenis setya trimurfika nggih lulur sari 18 Madurna ngedi busana ana celana ngicurip-ngicip hambabar gondo arum kebaki jroning paheman nalika sawana hanya nggih jumeneng diayu wenis setya trimurfika kadadak katungkok praptanira Kyai Saraya Jati nggih Pratiwa Manggala Suba sarta pepetang putri Domas Pratiwa Manggala Suba pepetang putri Domas lekasih sedya nedya ngarapaken uga rampe jangkeping pranata-nata Widiwidana kaprah silebat daharan sarta kunjukanira lan putra penanten kekalih tumuli kadhiraken pambedhori Puspita Adimanca Warna kayu klebu Jayandaru Dewandaru kaprah silebat kembar mayang kembar yakti busmari podo mayang hanenggih purnang kembar hanenggih tangape pira kemanten kekalih ingkang mangke nedya kadhawaken anut satapaning adat Widi sarta Widana Sembada kados Febrian Eko Cahya Saputra Inarepet sakune para kadang Pandhawarga Santana pangondhong panganti temanten ngagem busana jangkepan prabéda busananing Narpati katingal agung Prabu kang miwah Prabowo nalika samana dumugi wonten mangganing gapura Sri Panganti kawis tinggal mandheg mangun nggih rumaksana tumuli sigeg hanyaring kasuwuk purna ya mu'ayyad ya mu'ayyad ya imam ma'aqiblah ini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Puniki Sembada punang putra temanten kagawupaken wonten sak ngandhaping tarub utawi ta'aruf agung sebiyaning kayu nedya kakanthi dening Rama Ibu rikala Sembada kaparingan unjukan tirta wening nedya kakanthi lumebet wonten madyaning wisma palereman suci ana kaelokaning jagat dasare paripurna kaprajang Jawa deres kodhok samya ngorek hormat dhateng temanten kekalih Gusti
winaris Gusti ingkang asipat aris wis dadi pesti Gusti zat ingkang maha suci. Wewangsaning para pinter nyata wis nyebutake siji kang aran pesti, loro tinemuning judho, telu tumuruning Trinur Mika. Empuing pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur. Nuwuhaken daya pangalihgawa hanggatar rasa binahe tumanem tumanjen tuwuh jroning nala temanten kekalih. Manipun kekalih hambet halang gantar kadumati saking sedhak linting tilang sulang lawe benang. Suruh lamun kok dilulubih lho rumah kelawan urip namung lamun kok ginigit padha rasane. Temanten sampun lunggal tekad nindakaken paudran agami suci. Lumuri kekalih kaparingan unjukan tirta wening yakti mujudaken gegambaran pralambang bilih menawi kalbu temanten lan prabéda tirta ingkang kawujud. Wis datang wonten manah tiba ingkang wonten namung hayu hayem satemah tuwuh rasa tentrem. Kekalih mulai ugi tarumpak ingkang handika ageng tumriko kanthi asta handika sowan dhateng Rama Ibu ingkang damel mentahing Pudyastuti Pudyastawa nggih Mas Febrian saya jumangkah purna syukur lamonan sawi kekanten asta gandeng lenteng reruntungan renggang gula umapya kula datang genggang sarambut temanten kekalih sungkem datang Rama nggone kang Rama dadi lantaraning tumuwuh sungkem datang kang Ibu nggone kang Ibu dadi papalira yoga brata gangulira Rama Candra dosa ari hanggula wentah wiwit kalaning samono nganti tumeka kadewasanira tobat kene-kene Febrian sungkem nandai bombong kekiasing Rama Ibu yo ngelelung setak berbakali kebak tak sulake kamurahaning Gusti elingo dawing Gusti Allah yo Febrian manata marang jejeg lan ajeng wong kadun mulai Ibu mulai nggonmu tatak tangguh-tangguh legeng talining brayat iki yo nggel
Cakake nyaji pangati-ati jimat kawat kegaman kaplayetman muga rahayu widodo lakumu yo kene-kene bluk wenis sesati gonggo-gonggo triganggo durga mendak sirna pinayungan para cakra menulung aku marang jagat ing mulih kantheng ora kanthi tetek tekun yo nduk kantheng ora kanthi tepi budi dharma bekti dharma marang garwamu yo ing kono kena kanggo nambah kaluripmu tumuju marang kasuwargan jati yo wenis ibu ora bisa nyangoni apa-apa kejaba mung puja mantra puji donga muga-muga rahayu kanggo tuju basuki kanggo esti yo nger katingatanku wewenang jandu kita lekasi lo kemasak kaya mutiara seta kang rinunci lekasi sedya sowan dhateng Rama Ibu ingat dalem tahi Pudyastuti Pudyastawa mugi hamba Bardaya pangali bawa pantes kinaya gegembolaning temanten kekalih rahayu kang tinuju jajak kang dilujut jejeg kang jinangka kene-kene nggih dakang teni dedonga marang pangayoning Gusti Gusti Allah ijabah ana marang sedyamu jajak kok kanggo jujur jejeg kang jinangka sambada kanggo sedya Bapak Ibu tansah nerusih rasane Gusti mugi tansah mayungi marang lakumu satemah sembada lakumu yo nggih Bongkong cek tanpa kepindah teman-teman kekalih niku sungkem dhateng Rama Ibu paripurna dene sungkem dhateng Rama Ibu sedaya kayu nedha lenggah wonten madyaning sasana palenggahan makaos paripurna dhateng panyandha sinigang ingkang hamur mengkawi dinelak lampahi Rama dadi unen-unen biyen wong liya sakit dadi sedulur apa Gunakaya mujudaken gegambaran pralambang simbol wajibipun Kyai Kakung dhateng pawestri paring Gunakaya sinanggit wonten tilam lampus rasa bangka tepinipun sinulang seketa Lonjono isinipun kacang kawat beras kawat dene kawat cinapur arta pinilih harta ingkang kawat mujudaken idam-idamane manten cita-citane manten dongane manten muga-muga rezekinipun Febrian kaliyan wenis awak nganti kakek-kakek ninen-ninen Allahumma Mbak Wenis jangan mendak ke bawah pandang wajah Mas Febrian dan jadi pakulinan besok ketika nopo-nopo jangan dilihat dari berapa banyak dan materi apa yang diberikan selalu diterima dengan rasa ikhlas dan senyum oke petelas ya Mas monggo dipun teringati tergantung Mbak Wenis tumuli boten parang dipun asta piyambak kedah dipun titipaken dhateng Rama Ibu monggo Mbak Wenis lan Mas Febrian sowan dhateng Rama Ibu nindakaken Gunakaya ingkang sampun katampi mangke badhe dipun simpen wonten tenggogo bumi tenggogo kantono jaringan kebak datan pati-pati dilukat menawi kemanten dereng nindakaken mantu buka oke kemudian wonten teng ora dan dhuwur Satu, dua, Mas lihat sini Mas. lihat ke kameranya Rumah Sarah ada teman saya Mas Bagas ampun sahabat saya sebagai kajian kelenggah mali sidik lumbir akan dibutuh ya atau sadang paripurna rumit akan ya Terus menurut Kamus Kuliner Indonesia adalah satu menu yang paling kaya akan unsur rasa pedes wonten, gurih wonten, asin wonten, sepet wonten, pahit wonten mereka wujudaken gambaran pralambang simbol
Wenis dan Febrian boten sampun tumapak dhateng jagat ing Daya Agung nemoni seneng susah suka duka paling gedhe kedah dipun lampahi kanthi ikhlas lan sesarengan ngaten. Kantos ingkang ngasta piringipun Mbak Wenis. Monggo Mas Febrian ngasta sendok ngaten. Dipilih kesenengane Mbak Wenis napa ngaten Mas Febrian nggih wonten telur dadar, srundeng, abon nggih wonten. Asal kanggo ketok jagotipun Mbak Wenis. Oke. Dirampung menika nembis pisan ingkang kaping kalih menika nek bahasa nggih kula bulan-bulanan nek cara mriki suwak-suwakan. Monggo Mbak Welis ngatos sendok. Ngoten. Oke. Monggo saling pandang dan senyum 1 2 3. Alhamdulillah. Mugi-mugi Gusti Allah maring barokah. Dirampung Mbak Welis itu baru hitungan kedua. Manten niku nek mampir 3 menika tunduk kalian Tengoro Laksita Juwana. Tengoro niku tenger laksita laku juwana urip tenger laku wong urip wonten telu lahir lakon layon lahir hidup akan mati. Ngaten nggih. Mbak Wenis Mas Febrian duduknya lurus ke depan fokus ke kameranya. Rumah Sarah, monggo makan piambak-piambak. Sebelum makan lihat kamera dan usahakan untuk senyum. Wonten Mas Bagas lihat ke kameranya Mas Bagas dulu. Monggo makan 1 2 3. Oke, kali bakatnya paripurna nggih dahar ngunjuk temanten bila lampahipun pahargyan rombongan jangkep paripurna salamiyah. Bagi seorang Febrian ada 1 nama Mbak Wenis, bagi seorang Wenis hanya ada 1 nama terbaik Febrian. Tunggu nih pakai karakter dan foto karena Romo Ibu, kaponakan Romo Ibu saking ribahan lumiyin pakai kasus terkait foto. Tapi tintingan itu sendiri nanti sambung. Minum. Sampun apa dereng Mas Febrian? Dereng. Nah, diatur kalau dulu kan. Sambil lihat kamera sini Mas, Mbak. Nalikane rohe bagi seorang Febrian ada 1 nama Mbak Wenis, bagi seorang Wenis hanya ada 1 nama terbaik Febrian. Tunggu nih pakai karakter dan foto karena Romo Ibu, kaponakan Romo Ibu saking ribahan lumiyin pakai kasus terkait foto. Tapi tintingan itu sendiri nanti sambung. Minum. Sampun apa dereng Mas Febrian? Dereng. Nah, diatur kalau dulu kan. Sambil lihat kamera sini Mas, Mbak. Nalikane rohe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة بالنفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث Rawuhan kula kami setuju pun itu kakak kita sak waktu setuju di samping seni agenipun kita berkah putra di paring barokah doa khususipun kagem mas teman sekalian mugi-mugi kanthi barokahipun walimah bareng siang itu barokahipun doa setelah dengan setuju agenipun kabar hajat bakal kita yang pernikahan dengan putra mungkin kita tinggal dengan barokah dari Allah Ta'ala. Lah teman-teman sekalian mugi agenipun membina rumah tangga rasa selalu kita taufik hidayah sebesar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Insan agenipun sakit membentuk membina keluarga hingga ayat tentrem